Mbak Win, yuk lastri ku lho memayak kon. Gara kalah kelompok kene. Sing wingi lho, Mbak. Iya. Iya kurang ajar. Dek iku sing luwala teh. Ngono ate dek aku ngomong nang luar dhewe pisan. Wingi lek wis ngomong gak usah diajak lho, Mbak. Lah sawangane lho dek gak dijak ku melas dadak dijak lho dek lho gak godak. Sing aku apa gara kalah kelompok dhewe. Lah lu sampean wingi Mbak Yus. Kok dengar enggak? Iya. Mbak Yus sampean ro wingi. Golongane yuk lastri lho bancaan Mbak Yus. Iya, muwangan besar. Iya, makan sampean. Sampeyan gak dijak ta? Dijak Mbak Yus. Oh, dhewean jane gak konco. Oh iya, dek kan juga golok-golok. Biasanya dijak, biasanya kan sampe dijapri yang Mbak Yus masak-masak. Enggak. Mbak Yus ora poso kok menang. Terus sampean ngerti, Mbak? Iya. Agustusan wingi dewabel bojone lastri iku. Cak solikin kok biasane. Lah po. Metu melewae bayar Agustusan gak ndang dibayar ngedu meleh lambene. Jarno meneh ku lek tirakatan sik dikek berkas. Iya, gelem bayar kan wonge ngedu meleh. Iya iku nganu Mbak, dhek iku ruwet lek kon bayar, tapi lek wae mangan wakas. Cak solikin ku bayar. Sing gak bayar justru Pak Danang. Astagfirullah. Mbak. Oh, sampean ku ngarani Cak Solikin gak bayar, bojone sampean dhewe gak bayar. Ora bojoku bayar, Mbak. Burung bayar Pak Danang. Lho takono bojone kok nanti tuku rokok duwike. Mari ngono sang perkara bancaan wingi, iku ngono acarane Yuk Lastri, aku lho diundang. Lalu apa sampean gak teko? Aku iki gak gelem teko soalnya sungkan. Masalah apa? Sing diundang ku lho tertentu dipilih itu. Sawangane ta. Ngono mang ditakoni jarene gak ngerti. Iya, mek meneng godhog tok. Aku iki obat rek, gak rasa-rasa. Nanti kaya katut. Mancing ae heran aku Lho kan adik kan takon. Wah, ya ternyata ngerti infone. Lah iya awake gak dikandani lagi iki ngomong. Rasa-rasan prai-prai wis.